tan kamuso iki manjung pisanggan sang arep kula gantung capuk sang raden kula bendur iki melajar tampil matos negari Kadipaten Permalang tan gunung kalih semanten pating bleber pating con kaya banyu bleber daratan katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggana magawe kelarira wajan Dewi ada di gereja teguya jadi cagisan kakak belajar cecol kok kowe malah dadi kaya ngono to Kang aku ki sing tresna lahir batin karo kowe aku geleke sing sak tenane karo kowe lha kok kowe malah milih percaya karo sing jenenge Begawan Durna Maka pedus kaya kada kaya iso dipercaya kakak belajar dicok kakak belajar dicok aku jok kapuya sepino gede rupunku kaya sak mlake dadi kadang belajar dadi siji kaya kowe yo Kang saiki liyane aku bayi sing prenggo jadi aja mbok anggap aku iso ketemu piye karo kowe yo Kang punapa ta merah ingsun Praten Mas Pokong Mejel ya isih kuyang urang macem apa kepiye Begawan Durna kae le arep ngobrol-abrol kahanan Kanjeng Brojo isih kuyang macem apa kepiye Begawan Durna kae le gawe congkrah antarane aku kelawan kakangku nek atase iki perkara kula warga lha kok Durna melu-melu kae kecapke soto kula kok iki aku nek ora mligat payu sing sak dodol ora iso slamet uripku Oh, yeah.
sauyon ganjangan anggegono Temas Irna sinapu dening Sarada Sang Hyang Arupa nggih mandheng manjer wonten tengahing wengi tanung semanten siji papan beda carita padha wektu mapan wonten sak madyaning negari pinastan negari Ndorowati ya negari Ndoromo ing kono pinuju katingal papan ingkang endah kawula ingkang guyub rukun macinamat tandaya dinayan ayo saking Sang Negeri Narendra ingkang atitis dewaning kabagyan dewaning ngandung katentreman nenggih Sang Hyang Bathara Wisnu Sang Hyang Bathara Suman kawula semanten Sang Hyang Bathara Wisnu manjung tenangganing Sang Nata nenggih ingkang menang ajejuluk Sang Mata Prabu Sri Bathara Kresna yu Sang Padmanaba yu Sang Danardana yu Sang Sri Wisnu kawula semanten Sang Nata Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna arsa ngawi Sang Para kawula miwah Sang Jari Kura Kadang katingal biswanipun Senopati Negari Ndorowati Sang Raden Harya Setyaki dhateng kanthong Sang Rekyalapati Udawa mijalanganira Sang Jawa para senopati miwah Sang Jaring para nayaka miwah Punggawa Namraja Negari Ndorowati dhateng kumanglewi jeneng Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lisan
Janjreng kang puspita kasilireng samirana mre sekar malih ranas Retnanendriya Niwang Agung Sukmana mangadili nuwih ana sasmentan ingsun jagat wasisaning Bathara kadangipun Kakang Dimas Setyaki sartane Kakang Patih Udawa awit ndadekake kaget pengelira kadangipun Kakang sakloron Dimas Setyaki garba ruci Dimas kadangipun Kakang Ludamit pasang kalimat tapi tinepino iloduni dumawahing tawang tuwang Koko Prabu Ndorowati Koko Prabu Sri Bathara Kresna kepareng paduka miji dumateng bisawanipun Ingkang Rayi ing garba ruci pun Setyaki damel kaget penggalipun Ingkang Rayi pun Setyaki garba ruci wondene paduka animbal Ingkang Rayi sowan Kabyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Ndorowati Koko Prabu kepareng klucu wadung dawuh wonten dawuh menawa pareng Ingkang Rayi garba ruci nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Koko Prabu Sri Bathara Kresna kula non wonten dawuh sinuwun paduka miji dumateng pisawanipun ingkang abdi kepatihan pun Udawa kepareng kula cumadung dawuh wonten wigatos menapa sartanipun badhe wonten rembag menapa wondene jengandika ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lawan adat ingkang sampun kepareng kula cumadung dawuh menawi kepareng tumunten kawedhara ing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang setunawi kula dherekaken wonten satrenging daton manjing apan catur netra kalingkang abdi kepatihan pun Udawa sinuwun kula nun iki Setyaki wonten dawuh Kakang Udawa wonten dawuh sinuwun aja padha kaget jeneng Moring Sunawi ana ing kene merga sayekti Pancenana wigati sing wis ndak penggalih kawit sadurungipun Kakang ngawe kelawan Siadi apa dene Kakang Udawa mekaten iya
babagan perkara wigati ingkang bakal tak wedharake iki mau ngembet sartane ana sambung rapet kelawan anakku Yatmajaku ing Pringgondani ya kuwi si Gatotkaca. Wonten kawontenan menapa ingkang nemahi dumateng pun Anggir Gatotkaca? Setyaki wonten dawuh mangertiya kalamun 3 dina kapungkur 3 dina kepungkur 3 hari kapungkur pun Kakang nampa Nawala saka Arimbi surasaning Nawala ndak waca siji-siji ngandharake yen to Gatotkaca nandhang raga utawa Gatotkaca lagi lara. Ha iki lan wigatine dene kang dadi sabab pun Kakang diaturi Nawala dening Kadang Marimbi ya kuwi pun Kakang Kinen Prapta ana ing Prajanegara Pringgondani maringi usada kelawan si Gatotkaca sabab ora suwe meneh Gatotkaca bakal dijumenengake nata ning Prajanegara Ndrawati. Mekaten Koko Prabu. Ya. Mula Kang Saka ku bisa Setyaki tut wori lakune pun Kakang. Tut wonten lakune pun Kakang. Enggal-enggala tumuju prapta ana ing Prajanegara Pringgondani. Gawe srana usadaning Atmajaku ya anakku ing Pringgondani si Gatotkaca Setyaki. Sumangga hanggro sesumbar mawalindo bumi kuncing kumalutra kuntur katuk lumembah banyu kanggo mambang iki Koko Prabu kula mung sendika ndherekaken dawuh paduka sataripun samangke kula badhe tut wonten tindhahipun Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Bagus Setyaki yuk lajeng kula kadhawuhan menapa sinipun Kakang Udawa wonten dawuh sira Kakang Patih Udawa rondhanana kahanan negara Ndrawati aja nganti mengkono telik Mangindrajala ing mrajal saka slaning garu saganan katentreman ana ing Prajanegara Ndrawati. Mekaten sinuwun ya wis ngono wae Setyaki ayo derekno budhalepun Kakang bakal nganglang jagat banjur siadi metu dalan kang sak mestine Yayi. Koko Prabu ngestaken dawuh Bagus sendika derek dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula nyumpah matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Monggo kula derekaken sembah paduka Koko Prabu.
Sutama Gusti sasangka kasongan Surya Prabanya sumenggem geswa raras rumeng sari Waduh bisa cepet aku ketemu kaya kowe Setyaki boten pangling mriku Kakang kala Bentono iya Setyaki kowe arep tumuju menyang endi Setyaki Kakang Mas kula badhe tumuju ndherekaken titahipun Koko Prabu Ndorowati tumuju wonten ing Project Pringgondani waduh nek ngono bareng karo aku sareng liripun kados pundi Setyaki aku njaluk senjata pitulung ya Setyaki nyuwun senjata pitulung kados pundi aku ki ya mujeng aku ki ya siji wujudku ki buta aku ki yaksa sing duwe kadegdayan ning aku nek maju mungsuh Kurawa kae kok rasaku aku isin mergo aku rumangsa ora sak babak lan ora sak traju antarané kala Bendana kok mungsuh Kurawa mengkiriyen sababipun menapa dene paduka ngendika kados mekaten Kakang Mas ngene ya Setyaki alah kowe nek dadi kahanan praja utawa kaji pancen perwanak Setyaki kowe menggratis yakin bola pokok kowe menggratis Setyaki liripun kados pundi ngene lho kene waktu mau aku sewano ning kaji pancen perwanak ditimbali kelawan Kakang Brajadenta ngendikane Kakang Brajadenta dheweke tidak yen karep nyekuyung santane mengesta digatut kanca gone bakal dijumenengake nyata ning negara Pringgondani sebab Kakang Brajadenta duweni panemu duweni yen to Gatut Kaca kuwi cedhak tunjune musuh merga Gatut Kaca kuwi putune Prabu Pandu Dewanata ya nggih leres ning bareng Kakang Brajadenta tak wenehi kerti tak nehi pengertian Kakang Brajadenta iso kelegara apik Setyaki banjur gelem kerja nyekuyung lawan anakku si Gatut nek kok malah teko bedes loro segala Gustiya nuwun sewu ingkang sing ngandika mestani bedes menika sinten Dulya karo Cengkuri mula kowe nek aku ngomong ngene iki wis tak nehi pakayan wis tak kanjata sidaya mesti seneng kowe Setyaki Setyaki tinunggal katanira karwa kang tumandang setyane go garwanira sampun panjenengan mangsu mikir mangaso mangleren kula taksih methuke harus Rata Kurawa ya aku ora apik Setyaki matur nuwun wis nulungi aku nggih Kakang Mas hati-hati
neng jalanake ati mati kena apa mati pinodang ikan ing cocok teruse kikir akarira patan kariku linte ngaglam berkakak kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa ora pangling Setyaki satomo papamu yo lakon teko dadi kowe sing kadang lawan laku ning para Sata Kurawa kowe ana wigati apa lakon sajak kowe ngurung kepi marang Kala Bendana panjen tajangi jembar aku ora nrimake yen to Kakang Kala Bendana sing dadi korban watak anggarane para Sata Kurawa lho lire piye aku ngerti keduane Begawan Durna sayekti mung arep gawe rusak kahanan Kadipaten Permalang mung arep mecah belah Sarawuh Kadang Brojo mula aku ora nrimake yen Kurawa tekan kene-kene wah keparat iya cetha saiki aku ngerti yen to sejatine kowe ngrungkepi marang Kala Bendana sing sayekti kaya menungsa sing ora pantes dibelani yen kowe ngomong aku Setyaki sing ora trima hayu yen kowe arep ngrangket Kala Bendana kowe kudu bisa nglangkahi kandhane Setyaki babu arep wowo Leno pangendamu tetep biar dadamu lakon ngene margane matimu Singa Leno Prapteng Lalis Watama
Kepala kowe cedak kowe glelek pacamu gembil ciliamu kowe bante pela contoh kula kowe iso menyapu cocotamu iso menyapu cocotamu kuwi wis lumrah nek kasih kowe iso menyapu sepikiran pati negara kecil iki ya jenenge terima ganti tangan lamun bumi langit tangkal Roman. Ngelah. Sata momong musuh kala bendana kok awakmu nganti kaya ngono tatu arang keranjang kaya ngono le. Sasat nek kula mungsuh kala bendana man. Lho. Lah mungsuh sapa? Mboten enten babar pisan enten dalan kok kula dicegat kali Setyaki. Ngelah. Setyaki iki perang. Perang. Ngelah kok iso ngewangi kala bendana niku. Kula dhewe mboten ndok. Kula dhewe mboten ngerti. Setyaki ngaglah mergagan ten ngarep kula.
Mbuh perkarane apa ngendikane Ajeng Jatasi para Sata Kurawa. Lah, mundur. Nggih, Mas. Mbangane kewirangan mungsuh Setyaki. Nggih, kula semanggaken. Iya. Pejah kula man. Kartomarma ya kalah Kawon mungsuhmu Setyaki. Weh lah. Nek ngono Setyaki ki mung ijen. Ijen man. Weh. Wong 100 mungsuh ijen, wong dhewenan kok. Dhewean kok kalah iki nek cara aku isin. Kalah nggih kalah mawon. Jane kula niku perang niku nggih mengke genep-genep ngoten. Mengke ngulur wektu. Iya. Nggih. Sampeyan wong tuwa rasa sok maidu nek urung tau ngerti tandange sing nom. Iya. Senengane gur sok le maidu. Kene iki perang direwangi nganti gembrobyos, nganti tatu arang keranjang. Nek tatune parah, nambah ketung rumah sakit. Padahal ora nggo biaya. Ngono wong tuwa sing isane dawuh kongkonan terus. Bareng kene kalah. Ora ana kasile dipaidu sampeyan wong tuwa model apa? Layakno Sengkuni iki dikandhake wong sing ora ngerti lelabuhan. Sengkuni iki gaweane icuk-icuk kono icuk-icuk kene. Wis cangkemmu meneng kok. Malah ngelek-elek aku ning ngarepku langsung iki lho kepiye karepmu. Ya ben bangane ngrasani teng kono-kono. Wong kula omongke teng andeng kupinge sampeyan. Wis meneng to wis. Iki kok sok senengane kaya ngono ra. Ayo sapa nek iki sing arep mundur? Ya Cikul. Ngapa Durmagati? Ya kuwi cangkemmu kok godres getih. Nggih, Mai. Niki kula jare sakderenge niki niku janjane luka pun kecik wingi. Ngono, nggih. Kula sampean nek ngerti to wayangan sing dina wingi kula maskelan sewengi. Niku mergo janjane niki pun dijahit ke sakderenge sewengi kula maskelan. Nek ngono cangkemmu wis sulaya ket wingi empun men. Wingi niki kula tancoplas niki mau diantemi cethikake dedel jahitane cepet tancoplase. Jan gele alep milang-milangke wong gelang tenan cethikake niku. Wis kana mundur ta. Nggih, Man. Nek tanggo mangan kepiye? Ha niki lak bolonge dadi enten 3 teman. Ha iya. Iki bolongane 3 niki 1. Loro niki samping terus niki 3. Lah kuwi tengah ora mbok dedel sisan. Ah cangkeme. Sampe jenengan ngoten niku. Niki kula mingkemen iso kula nggih mangan kok Man. Yakin iso ngemplak niki tetepan. Lah. Kurawa renek sing ngajen iki sapa sing urung maju? Watak watu titik-titik. Citraksa apa citraksi? Kula citraksi Man. Maju rene. Nggih. Pripun enten info ngarit napa? Lambemu ngarit. Perang nyambut gawe kok kowe nggawa arit. Kula kinten. Wau niku kan ngarit tiwas kula cepake gerobak gedhe aja Mas. Wis kana kowe arep perang apa ora? Mungsuhe sinten Man? Mungsuhe Setyaki. Pola. Setyaki niku mungsuh kula niku sak papan sak rajukan kula. Mama mikir Setyaki niku mungsuhe kula patenane Mas. Cah kaya setan ngene. Wong tuwa disasak gleme dhewe. Adake ora ngisin-isin kewe wis. Janji kowe menang mungsuh Setyaki tak jajake bakso. Amok susu. Susune sapa? Hush. Amok susu Ramata Jayamrata i Bang yen padha-padha.
Citraksi bareng apa? Aku ora trima bela pati kadang kuku sesata Kurawa. Ayo, apa-apamu? Kok kowe mapan tak tata bacok arit sirahmu mat. Kok menggeri? Nggih, baleni kayake kleru iki. Wah, lah kewalik kaya Setyaki kowe ngene. Ikan menteles mletik ndasmu. Kowe arep perang apa arep ngarit padhake Setyaki ki satria sing biyen-biyen to padhake satria ki Setyaki satria sing ngecek. Karepmu arep kepiye? Kowe ora iso meneng ora ajar sisan. Aja. Ngapa kok merengut? Kewirangan. Lho. Andek puna sumbare arit mundi. Lah niku sing ajeng kula suwun teng jenengan. Lho. Lah kok njaluk ning aku? Sesampean ku kudu tanggung jawab atas hilangnya arit kula wau. Lho lah aku kudu perkaraku iki. Lho sampeyan mau ngakon kula perang. Heeh. Kula maju arit kula ilang, otomatis sing tanggung jawab Kowe. lho pergane Salah sapa kon perang kok malah nggawa arit? Senengane sok kaya ngono. man Piye? hukum karma berlaku. Terus karepmu Sok sampean teng neraka dibacok nganggo arit kula. mbuh. Ora ngurus lambemu. Lah niki Kakang Durna niki pripun? Mangsu minggir cepate mangsu minggir. Kang Winarya wangsen pindho kumbang angat samping tawang susah angin ngending gone nyangkal yang kangkong maksimi bar Somarole gandang bleguduk manyar-manyar asta kuswala swaru gempel Somorante Setyaki kowe ngamuk punggung Suratamta Nirbaya kowe ngobrak-abrik barisaning para sata Kurawa Setyaki Begawan Durna bapamu ayo kowe tekan kene malah sisan kowe tak jotosi kowe ora bakal gawe macak ora bakal bisa nglawat Tiban sikile Setyaki tinjung akhirat nyawamu. Aja. Aja.
apa iki kok kaya dengkul iki? Aduh, kowe ngapa ngelap-lap sikil? Aduh. Pendhita kondang monyor-monyor ora resikan. Ngapa? Delok iki, delok. Apa kuwi apa? Kepetmu. Kamu rasane aku wis. Aku kapok-kapok tenan seriang. Aku kapok-kapok tenan seriang. Aku kapok-kapok tenan. Iwen dijongkok ngising kacang ki kang iki. Ngiji Kakang Durna. Kakang Durna. Kang wungu Kang. Wungu Kurawa diga mundur bali teng Astina. Gilan Kang Sratama iki bapakmu gatangan kan gotong malah dalir-dalir man gotong man Manggotong mang mampu tenan man. Mampu tenan lah Kakang Durna mundur ya Kang. Kuning Kurawa ngene parang patine sang Abimanyu Cetyaki kepiye Cetyaki Kakang Mas Kala Bendana wekdal sapunika sampun tentrem kantun kula kaliyan panjenengan sowan prapta wonten ing Muraja Garing Pringgondani. Wah, jan maju jiwa cincanya Cetyaki. Ora cia-cia aku duwe aji kaya kowe sira cocok cilepune wingi kaya aku ipe. Mergo kowe ora sejarah karo kaya Bendana ning sajacok kono kok iso kaya mi kaya aku Cetyaki. Beda karo kakakku Brojo Deca kae ra cocok tunggal jarah.
Yen ayo aku sia-sia. Sampun, sampun. Sampun kantos suka kados mekaten mudah boten prayogi dadosaripun. Nah, aku sekali jadi ku ya lagi. Aku sekali jadi Nun. Sampun, sampun. Monggo kula dherekaken prapta wonten ing Raja Negari Pringgondani. Ya wis ayo dadi matur Mbak Yani bisa dadi. Monggo kawawan. Saya dalu ara abyar sorot lintang kanggo mata tetesonya matya ratri lumrang gandaning pos peta karangganing mutyane oh
sang Dwija ler swaraning matu pranta manungsung sarining kembang Witeng klapa sawata ing ngarsana salugune kita dasar yata sampai jajaran singgal jroning randri dening kang acarita namung Sanghyang Pratangga Pati jedul saking Brangwetan kalingan mega sarta gunung-gunung parandene kang bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamandyan dewasanena mau kawu susa wanjine wus ngancik goro-goro suka menggara tumbak menda tetek kanapa sumawara sirta anggara kata Buta Maesa Arspati Mintuna Eka Tri Catur Panca Sajapta Astra Nawatasa Pasulayan Panupamane
kapungkur